Senggono. Menika wonten pasar. Wah, mongko panganane jan enak-enak kabeh. Ana sego wungkuse ana bakwane, ana tahu susure. Ana apeme barang. Ana rokok menyane barang kae. Aku seneng kae truk lah iya. Gua bar mangan tahu susur kae terus ngopi, bar ngopi terus udut rokok menyan, wah jan tonjol. Jan cocok lah iya. Monggo kula aturi mundhut, Den. Monggo kula aturi mundhut menika enak-enak lho niki. Tahune bacem nggih wonten niki. Niki gorengan iwak pitik ya ana. Rica-ricane ya ana. Wah seneng aku rica-rica kae ning. Ayo kanggo tambul dan cus. Ayo. Kaki, kula kok kraos luwe. Aku kok iya iki. Ah padha iki. Aku ya iya iki. Monggo kula aturi mundhut. Ha ning aku ora nggawa dhuwit. Apa kira-kira aku nek utang oleh? Nggih pun mboten napa-napa. Badhe maringi bijang menapa? Kula nderek. Mboten napa-napa utang ya ora apa-apa, sing penting nyaur ngono. Mboten napa-napa Mas, niki gulu apem kula niki empuk. Sing mburi dhewe nak pake apem lho Reng. Ha ya apeme wis mono gedene, wong gedhe banget wonge. Niki empuk niki apeme. Wah jan piye kowe piye Reng? Aku jane ya piye ya? Kayak kira-kira karo Teh Maryati padha apa ora kae? Apeme. Apem panganan kok ya. Amurane kuwi. Kula selak kepengin nedhi menika Kang. Ayo gek aku bareng kepengin mlek-mlek kae. Kula iya niki. Aku jan apeme kae sing menarik. Sing kating cinarita. Sigra nedhi dedaran kang ana pasar setan. Raden Senggono Kilah Semar Badranaya. Kilah Petruk Kilah Nalagaring satemah wuta padha sanalika datan uninga kiblat. Padha iki. Iki mau jebul pasar setan le. Wah, pripun Bapak? Kula wuta ora napa-napa niki Bapak. Gara-gara mangan apem mau dadi ra ora apa-apa. Niki pripun Pak? Iki Bagong nanti Bagong. Terus wonten salebetipun kampuh. Wah, genah micek iki Bagong. Le, Bagong kowe metu le. Anapa Pak kok do nangis iki? Niki mau kula nedhi.
Dedharan ingkang wonten papan menika lah kok wuta. Aku yo iya iki Gong, njur kepiye to Le, monggo kowe sing weruh dhewe. Wah, piye Bagong? Aku ora weruh apa-apa. Ming gara-gara aku madake ora apa Mariati mau kae. Aku rasane iso kenyil-kenyil lah. Aida. Iki piye Gong wis sing weruh dhewe. Wah, jan mulane sesuk ki nek mangan ki taren karo aku ngono. Aku mangan ora taren saya garing mangan apem kae mau. Nek taren iso dipangan wong loro apeme. Wis sik aku sik ngono. Niki pripun ki ora? Wis saiki ngene Le. Ayo aku Senggono Garing lan Petruk tuntunen. Dituntun Le, tak tuntun yo golek pitulungan, Pak. Sasongkor mangsang wayah sumula madangipun caing gunung sirna kumedhaping kartika ing gegono wancine wis kakek rahina ono sumyuting samirana gambar kegondo umyak swaraning pratisan pinarung luru ing soto ono kocapen wonten madyaning wono wujud Garuda kang nikula semana nampa cobaning Jawata den bubuti wulune marang Prabu Dasaka satemah trondol tanpa duwe wulu Begawan Respati arane rok mengdo kang kawijil weh ladal nggonku prihatin wis ora kurang-kurang ana kene nyuwun marang Jawata kang luwih supaya bali kaya wingi muni maneh
nggonku duwe wulu nanging kok tukul wae ora. Plontos kaya ngene. Arep tekan kapan nggone plontos kaya ngene. Tukul sithik. Dom-domi. Ora dawa-dawa. Dewa nyuwun senjata pitulung dewa. Sasangka rumangsang wayah sumula madangipun caing gunung amadangipun caing gunung kumedhaping Kartika ing gegana wanjine wus gagat enjang pinarong luru ing satawana kukila munya tetimbangan mungging panging wreksa gung kocapa Curah Bagong kang wis gandeng Raden Senggara Semar Sukra Petro lan Kula Gareng. Sinuk maya winay ngasepi sinuk maya winay ngasepi semimpan telenging kalbu pamuganing warana talen saking liyep layaping aluyup Indo pesating sumpena ing Bagong, ana apa Pak? Ngopo kok mandeg le? Enten apa kurah lah kok mandeg? Ana apa Gong? Ana apa le kok mandeg? Engko sik aku weruh manuk kok plontos nandi wulu. Iki dikerak apa ya? Kok meling-meling apane wer engko sik tepakku iki weruh manuk iki garuda gedhe banget niku ora ndi wulu Pondko sinten Ki Lurah wis iso mong kowe no ya saged aku Bagong iki Senggana iki Semar kae Petruk sing kira kae Gareng kowe sapa kowe walaupun Begawan Respati. Aku ora duwe rambut kowe. Ning ngeroyah apa kowe? Menika kang bubuti wulu kula menika Prabu Dasamuka. Wis dibubuti ngono. Iya, apa ora lara apa dibubuti iki? Ya sedasipun sakit. Lah panjenengan kenging menapa ngene? Respati iki mau ki nang pasar setan ketemu karo wong ning kuwi sejatine setan. Do jajan iki mau. Senggana ya mangan, Semar ya mangan, Petrus memangan, Gareng ya gaglak.
terus do picek kabeh wuta kabeh ora weruh dalan. Iki kepiye iki? No. Nggih kula saged ngusadani. Iso saged. Yen pancen kowe iso balekke meneh supaya aku weruh marang gelaring jagat kepiye, Raspati? Kepiye Raspati? Mangke kula dilat netranipun saged mangertos dumateng gelaring jagat ning kula nyuwun supados wulu kula wangsul kados wingi muni malih. Kepiye Senggono? Nggih. Saged kaki nganggo apa? Mawi tlutuh pelem dipontirmala. Oh ya, wis gek dilaten mripate Senggono karo mripatku, karo mripate Petruk karo matane gareng. Anoman Pratandha Seta jojak rawun kapimindo. Wis weruh kowe no? Ya sampun kurang syukur. Kowe weruh kowe terus wis. Kowe ya weruh rek. Wis weruh. Jan alhamdulillah iso weruh. Aku mau bingung ora weruh dalan. Aku ya iso weruh le. Wis gek enggal tata-tata yen pancen iso balekke wulune. Iki sing jenenge Raspati iki. Pandhit Manungko Capo, Raden Senggono Sigro nyandhap pelem diponirmala. Tlutuh kausapaken raganira Garuda kang aran Gawan Raspati satemah 80 kados wingi wuni. Podku badhe tak pundi? Aku bakal goleki sesebab Rekyan Warasinta. Ngaten. Rekyan Warasinta menika cumandha wonten ing Taman Soka. Taman Soka. Nggih. Kamangka Taman Soka menika wonten ingkang jagi wujudipun Gandharwa ageng sanget. Jeneng kedah ingkang atos-atos. Ing pokok panjenengan saged mlebet wonten ing Taman Soka kaki. Piye le? Panjenengan latri tenggo wonten sak jawinipun Taman Soka. Kalih kula Garing, kula Petruk kalian Bagong. Kula badhe mlebet wonten taman manggih Rekyan Warasinta. Oh ya, ngati-ati Senggono, ngati-ati ya Senggono, ngati-ati ya Senggono. Ngati-ati no kowe mlebu Taman Soka. Wi lho. Kawi Kecapo kang pinuju lenggah ana madaning Taman Soka. Rekyan Warasinta dinadhep putra Ngalengka Diraja Dewi Trijatha. Imbal wacana ana madaning Taman Silang saking Mandrawa. Yayah Megaring Puspita kang mungking madaning kono.
yaning talaga kadilangit membang tapasulan komaniko lintang daya kusuma yana sumawur lumrang ganti kang jroto jagat bendoro putraku Trijata wonten dawuh Bu wis randa sawetara suwe nggonku cemondhok ana ing Taman Soko aku tansah diarep-arep tresnaku marang Sudermamu Prabu Dasamuka nanging aku tansah kelingan marang petimbang aku Kang Mas Rego Trijata jagat bendoro kula aturi mendho anggenipun Patuga menika gegawangan kalian Raden Regawa Bu tetep ora iso ilang saka pandulu Trijata nganggo cara kang kaya ngopo supaya aku ngladeni marang Prabu Dasamuka aku ora sudi rasotah waling grayang sandang aku tak suwek tak kuwang maling grayang kulitku tak iris aku moh yen ngladeni karo Prabu Dasamuka yen mboten ngasa mboten menapa-menapa nanging kula aturi kersa anggenipun panjenengan boga ngunjuk denayu aku wis ora enak nggonku mbuga ora enak nggonku ngunjuk aku tansah kelingan marang pertimbang aku Raden Regawa ya Kang Mas Regawa Trijata Wanodya Ayutama ngambar arum ing kusuma yatal mawur matu pronto gembrang-gembrang yen ngandika esemnya kang anggen tremanis ladinyo manggis karenget eco ngenyo imbal wacana Rekyan Warasinta marang Dewi Trijata kocapa kang wonten sak nginggiling beteng ing Taman Soko Raden Senggana. Uninga Rekyan Warasinta kang lenggah ana madyaning taman perkewet ngenyo anyaketi karo ing kula ajrih marang Dewi Rekyan Warasinta sigra malumpat ana ing witing Nagasari. Ing kono samudana ilang wujuding Riwanda selagdaten dadi galangan putih arsa anggiri godha marang Dewi Rekyan Warasinta Dewi Trijata uninga galangan putih kang mlebet ana madaning taman sigra kasengsem marang galangan putih den oyak-oyak marang Dewi Trijata satemah den pangku marang Dewi Trijata kaget kadru kawekasan Dewi Trijata uninga garangan putih kang mlebet ana madaning Taman Soko
kuwi kewan apa lah kok putih memplak kaya ngono. Menika garangan putih. Iki kewan kok nakal banget iki yo ngopo ngono lho. Dicekel kok angel wajah-wajah mbok manut ngono. Kuwi tok kapake Trijatra. Kula pangku menika Bu. Karepe manut kula remen kalian satu menika. Garangan kok apik raja-majamak mulune resik kaya ngene. Tok cekel manut apa ora? Manut kalian kula, Bu. Menika ajeng kula ingu garangan menika kang kelanganan kula. Ya wis sakarepmu. Pocapo. Garangan putih kang saknyatane den Senggala den pangku. Uninga marang Wentesira. Dewi Trijata kapranan padha sanalika Raden Senggala mijilaken tirta awisan. Mijilaken tirta awisan mergo kepranan uninga pupune Trijata. Mulus tanpa ana belange sithik wae. Sing ngating cinarita tirta awisan kaping samping ana kontal. Dumamah ana samudra. Benjang akeh tembe dados riwanda. Timbule riwanda yen ana kocap Raden Trigangga takon bapa. Merga wis mijelaken tirta awisan Raden Senggana satemah badar padha sanalika. Trijata wonten dawuh Bu. Iki garangan putih laku badar kethek putih jagat penggoro getun banget aku. Nggone mangku. Garangan putih jebul dadi kethek putih kaya kono. Ngerti aku moh mangku mau. Nyun pangapunten. Denayu kula ingkang sowan. Kowe sapa? Kula pun Senggana. Utusan saking Kraton Pancawati Dendra. Jagat Bendoro padha kanthi raharja lho nampi pangestu dalem. Mangih dumateng kawidaten pareng kula ngaturaken sungguh ing pawon dikunjuk. Iya tak tampa. Jenengmu Senggana mboten. Nampa dawuh wangasane Sinuwun Prabu Rama. Nggih sampeyan sampun jumeneng nalendra wonten ing Kraton Pancawati Dendra. Rumangsa marang rasane ngatiku Trijata iki lho ana dutan saka Kraton Pancawati, dutane Kang Mas Regawa. Nggih, kaleresan Kanjeng Ibu iya. Didhawuhi apa Senggana? Nggih, kula sepados. Angupaya dhumateng lenggahipun Paduka Sang Dyah Ayu wonten Kraton Alengkadiroja kang saknyatanipun Paduka menika lenggah wonten ing Taman Suka. Iya. Wis randa sawetara suwe aku cumandha ana kene. Lan sampun dipun betani wujud ali-ali menika. Yen Paduka agem boten lobok boten sesak teges Paduka menika dening kagepok dening Prabu Dasamuka nanging dipun agem. Lah kok menika lobok utawi sesak ateges Paduka menika sampun boten suci malih. Ya wis
Endi ali-aline tak ngguni Senggono ing Wanodya utama ngambar arum ngambarum sangkusuma yatal mawur mangatu bronto Senggono wala dawuh kowe ngerti dhewe iki lho tak agem ora loba ora sesak aduh podko tasih suci iya mengkono pancen aku urung dikepok karo Prabu Dasamuka aku ra sudi ra sotah ngladeni Prabu Dasamuka sing tak arep-arep Kang Mas Regawa kapan temokono ing Kraton Angkadiraja ngrebut saka tangane Prabu Rawana banjur aku iso bali ana ing Kraton Pancawati Senggono. Wih kula pinten binjang sanes wedal. Banjur wonten ngedadosan Sinu Prabu Rama. Menika jumujug wonten ing Kraton Ngalangkadiraja. Iya mengkono. Dene sampun kabukten yen tapa duka menika tasih suci. Lasang mangertos yen tapa duka Raden Ayu menika lenggah wonten ing Taman Suka. Kepareng kula badhe nyuwun pamit. Oh iya, yen pancen kowe arep bali ana Kraton Pancawati iki lho. Sumbul kencana iki gawanen. Iki mengko yen dibuka kok metu kuku ateges. Kang Mas Regawa isih suci durung tau kepok raja taman. Oh iya, sedika. Lan kene nyaketi marang aku tak paringi aji kang aran Aji Maundri Senggono. Ih, ngestaken dawuh Raden Ayu. Sigra mangrakiting nawang sasangka Majarana jagat kang kinarya momong kang kinarya momong wis tatompo iki sampun kuwi entuk gunake Aji Maundri boboti 7 gunung krosane 1000 gajah lan aku bakal nambahi kekasih Raden Senggono ya Raden Anoman matur sembah nuwun sing ati-ati ya Anoman Wadya Bala Ngalangkadiraja kuwi rapet banget kamangka digde kabeh wujud buta sing gedhe-gedhe yen kurang ati-ati kurang bejane bakal kapracundang Senggono nyuwun tameng berkah pangestu sing ati-ati Anoman jaga taman sekolah buta semono gedene taman dirangkul wah tangane dawa banget iki ya arep jaga kaya buta ngantuan ya ora bakal iso jaga mesti bakal klebon marang daru beksi wong buta ngantuan kok kon jaga bakal tak pateni buta iki kok sapa
Raden Anoman Raden Sengkono sigra matek aji maundri yen diwatek boboti 7 gulung krasane 1000 gajah Digjoloko prajogo kang ngrangkul Taman Suko ke Taman Aji Maundri ajur dadi swalang-walang sirna Margolayu. Isine buta pirang-pirang. Wah, mongko mbebayani kabeh. Arep tak pateni buta sing ana jembangan Gedhah iki. Den matek Aji Maundri. Jembangan Gedhah segera kapecah. Kang saknyatane iku isi buta 300 cacahe. Buta 300 Taman Aji Maundri ajur dadi swalang-walang. Jumangkahang rasa sumbar lindu bumi kumaluduk undur ketuk wadalah buta pirang-pirang do mati jebul sumateni kethek putih. Sapa kowe? Iki Senggono ya aku Anoman. Iki dutan saka kraton Pancawati. Aku dutane Sira Prabu Rama ulah keparat. Sapa kowe? Iki putra Ngalengka Diraja, aku Bikonanda. Senggono ana maran. Kowe wani mateni Senopati Ngalengka Diraja tanpa wilangan. Tak jaluk patimu. Ngendi sing tekani pati tangkep duduk. Wah, rampet nyawamu keparat. Timu.
bondo tanganmu sangarepmu Bigononto. Yen perlu aku patenono. Ayo aku patenono. Kowe bakal tak aturke rasane Kanjengmu. Kanjengmu menika sing koning mejahi Senopati Ngalodiraja lho. Sapa iki? Menika naminipun Senggono. Wah, bagusi. Buntute nggulingguh. Menika mejahi Senopati Ngalodiraja pun digdiya Wilkataksini, digdiya Ilatmeja, digdiya Kala Prajangga lan buta ingkang wonten Jembahan Kedah 300 wicalanipun pejah saking tanganipun Senggono. Wis keparat iki. Senggono kowe, ya dasar nyoto. Wah, iki wujude Prabu Dasamuka. Kowe kondang sing Ratu Deksura. Kowe kondang ratu sing Digdaya Sekti Mahambara. Yo, aku ratu sing Digdaya Sekti Mahambara. Ora sing timbang kadidayaku. Kowe gandeng wis gawe patine para Senopati Ngalodiraja. Jadi bakal tak angkah patimu sakarepmu Dasamuka. Aku tok pateni manut ngono dawuh. Iki digolong tengah alun-alun. Dicaweske Pancaka tupung sing ngono wis takon dawuh. Iki bakal tekan titi mangsa dikukut jagarmu tak bakar tengah alun-alun. Oh iya, aku obengen Bigononto. Nang aku njaluk inah sedhela wae. Aku tak nemoni ruwangku. Aku bakal njaluk buga sego sak kepel. Banyu tetes kanggo sangu mati. Arep muter atau kan rewel. Wis sakaremu. Sing pokok dina iki sing ngono mati kobong ana alun-alun. Dibondo tangane mongko dicawesake kayu sing garing. Arti apa sing ngono? Kangge besem kula kaki. Wah. Lah kok ora tong pateni menika kangge jalaran kula badhe ngrisak Kraton Ngalodiraja. Pun sak pikajengipun anggenipun badhe mejahi kula. Kula badhe dipun besem menika mangke kira mujanipun Ngalodiraja badhe kobong. Oh ngono mekaten kaki. Ya karepmu piye? Panjenengan gadah sederek wonten niki napa mboten?
Duwe kakangku jenenge Togok karo Kakang Bilung. Kula badhe ngamuk supados dipun paringi prisa griyanipun dipun sampuri mawi janur kuning. Engko tak temunane mengko. Lan kula nyuwun sego sak kepel. Sego piye? Anggo lawuh apa ta? Mboten. Ora sak kerdus pisan, mboten. Kalian tirta setetes kemawon kangge sangu anggen kula badhe ngamuk. Oh iya. Iki wis tak cawiske nyonyo iki lho. Nyoh, iki panganan iki. Sampun panjenengan kula aturi tata-tata manggi kadang paduka kaki boten loyo. Togok kalian Bilung. Kok tak temonane omahe supaya disampuri janur kuning. Ih, kula badhe ngamuk. Oh iya, tak kandhane Kakang Togok karo Kakang Bilung. Apa sing ngono? Kowe yen pancen arep mateni aku patenono. Ayo aku bongen. Wah, wis tak cawiske pancaka kanggo ngobong kowe sing ngono ku sapa? Raden Senggana wis den bondo ana tengah alun-alun. Siga den besem marang Raden Begolonto. Kalagahakni padha salika. Kaget kadur kawekasan Purwadya Bala. Nalika Diraja Raden Senggana mati kobong ana tengah alun-alun. Lah kok malah ngobong nalika Diraja dadi segara geni Begolonto ngono dawuh. Iki ngalengka kobong kabeh. Aduh dos pundi Rama? Kraton kobong, pasar ya kobong. Wis manik kula ngalengka Diraja kobong kabeh. Aduh dos pundi wae. Adalah. Dos pundi sinuwun. Iki sing ora kobong iku Mae Togok karo Bilung iki. Granipun Togok kalian Bilung. Yo, ayo toto mlayu nang omahe Togok kalian Bilung. Monggo dherekaken, monggo dherekaken.
Rama Senggana menika wonten satri kang gumlethak wonten ing kono. Kuwi mati apa urip menika pejah. Nyandang satriya menika yen to sanes Nayaka utawi Sinopati minggahipun kadang kula kinten tangeh lamun. Njur kepiye? Badhe kula uripaken malih nganggo apa? Mawi trutuh pelem dipa nirmala. Sigra dinusapaken trutuh pelem dipa nirmala. Raden Senggana satemah Raden Wibisana bisa palu jati-jati teman waluya. Sigra mangrat kiting nawang sasangga majarana jagatnya kang kinarya mombong. Menika sinten? Kula pun Senggana utusan Sang Ratu Pancawati kinanduta wonten ing Kraton Alengkadiraja. Kula Semarden badhe sinten? Kula kadangipun Koko Prabu Rahwana Nupun Wibisana. Aduh, Raden yen to paduka menika dutan Sang Ratu Pancawati malah sakmenika kula badhe nderek sowan wonten Kraton Pancawati. Kula badhe swita wonten ngarsanipun Sinuwun Prabu Rama. Kepiyengake pun tata diderekke kalian panjenengan mangsul matur apa anane sampeyan sama ketemu kalian Rakyan Warasita. Ngestaken dawuh kaki monggo Raden.
ora bakal samasko pandulu iki Senggono. Ih kula sinuwun. Kepiye Senggono oleh gawe apa ora? Ih pengen sedalem Kanjeng Dewaji angsal damel. Anggenipun kula nduta wonten Kraton Angkadireja. Ing abdi sampun pinanggih piyambak kaliyan sesembahan kula Rakyan Warasinta. Weh lah dalah syukur Senggono. Lah kuwi sapa sing sowan menika kadangipun Nalendra Ngalengkadiraja. Ih kasih Raden Wibisana. Lah kok sowanake ana ngarepaning ingsun menika mau kula manggi wonten madaning Wonogu mlethak tungguing kapelaya lajeng ing abdi piyambak saged ngusadani supados saged malu jati teman maluya jenenge Wibisana mekaten Wibisana jenengmu iku lho inuwun karemu kepiye Wibisana kula badhe nirek suwita wonten ing Kraton Pancawati uga boten ayugjani kaya dados sedyanipun Koko Prabu Dasamuka Nalendra ing dari watak adigang adigung adikuna. Inuwun apa kaki? Sampun sampean tampa mawon nggih suwita. Wah niku iso ngerti kunci-kuncine para senopati Ngalengkadiraja. Niku iso ngerti wadine senopati Ngalengkadiraja. Iya kaki nggih. Kirang mojanipun saged mangertos pengapesane para senopati Ngalengka. Iya kaki. Ya wis tak tampa suwitamu Wibisana. Kakang Narpati Sugriwa. Wonten dawuh. Iki Wibisana suwita ana Kraton Pancawati ing Suntapa. Tambahan rumbungan. Oke bergudeng. Iki menengo to gir ora. Mbok yobel nyatane wisata sing wicaksana. Beda karo kowe ming ham. Wis kasar. Kowe tadahe akeh. Kuwi sing oleh gawe Senggono. Manggoto bocah sial. Iki menengo to apa rasa srigis wae. Wong sing oleh gawe nyatane Senggono kok malah ham. Sengkel manahku lho Lurah. Kepiye? Sengkel manahku lho. Rasa digawe sengkel wong piye-piye kuwi isih kewenanganmu dhewe ngono, isih anakmu kuwi. Iye. Nanging kula golo-golo meniku anggota kuwi rasa sukses kaya kuwi kaya. Lah iso kaya kuwi ngono ya. Dadi senopati sing jos. Nyatane sing ketrima kuwi ya. Sing oleh kabejan kuwi. Mula sing jenenge Kadegdan kuwi iso diudi, iki nek kabejan ora iso. Disinau ora iso kabejan kuwi. Ngerti ora kowe wae? Iye. Malah kula dipun betani menika Sumbul Kencana. Sumbul Kencana iki yen to kabuka menika medal kukusipun. Menika mratandhani yen to paduka sinuwun dereng nate kepok raja taman. Nanging kabuka Sumbul Kencana menika boten medal kukusipun. Ateges panjenengan sampun nglampahi migos tapake merong jajane. Anoman Pratandha Seta Cucarawon Kapi Menda Sadurunge aku takon banjur ali-ali sing diagem Rakyan Warasinta kepiye Senggono mboten lobok pun sesak anteges dereng digepok dhumateng Prabu Dasamuka keng raipun Dewi Rakyan Warasinta tasih suci. Oh ya syukur iki tak bukake Sumbul Kencana. Kocapos gira kabuka Sumbul Kencana. Satemah medal kukuse ngebaki Stinggil Binatrata Kraton Pancawati.
ati dhewe sumbul tak buka kukuse iso ngebeki ana ing setinggil binaturata. Waduh, putku tasih suci jinuwun. Iya ya wis gandeng wis padhang prawangan kahanane wis kelakon sing ngono ingsun dawuh duta nang diraja iki mingkari saka tata-tata piye carane ingsun kabeh para wadyabala munggah para kadang isa temeka ana ing kraton Ngalengkadiraja. Nggih, mekaten. Kakang Narpati Sugriwa. Oh, nggih, ditata para riwanda. Jaga ing kraton Pancawati. Senggana ngono dawuh tata temetu njaba. Yen pancen isih ana retu kang nempuh ana kraton Pancawati tak pasrahke marang jeneng sira. Nyuwun pamit jinuwun. Senggana mulat mangandhap para wadyabala Ngalengkadiraja wis kret rampet blokat kimpul gajah gelar singa barung sikep gegaman piranti parangan arsa nguluk perang ana kraton Pancawati. Watak Raden Senggana den watek Aji Mandri nyaketi wit randuas kajebol katur sak oyote kena nyapu para wadyabala bubar bubaring para wadyabala pirut tambak merangkat tempuh banjir. Iki ana wong dhuwur jenengmu sapa? Wah, aku Werkudara. Tutu lakone.
Tulung dikono sencaki. Utu lakone aja ngawur kowe. Aku Petra aku. Ayo belano. Ilangi Purwadyabala. Sampak raimu. Tak mlayu Baguak piye Baguak Merkudara meneh iki bocah Tipus guru dipundhang kamu Wagiman wong nyoneman kaya wagiman piye klenger ora kowe man ya kuwi ngrasakno kowe gletak podo sanalika kowe man wis tentrem le kahanane iki mingkari nunggu dawuhe sinuwun Prabu Rama besok banjur kepiye bacute ngono mekaten kaki wis ayo kita kumpul ana kraton Pancawati muji syukur kunjuk ana ngasane Gusti Kang nyipta jagat sesanti jayanti rahayu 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 kang tinemu wuri